入甲波。Bengoeng Prabu Dasamuka kaya belah-belah no jagat nganti sumunduling kayuwangan Sang Bathara Grutusan Jawata nengke Sang Bathara Sumaliraja umurun mangarsapada. Sinuwun Prabu Arjuna Sasra. Kula suwun karacep Bramantya Paduka sinuwun. Iki sapa? Ula Bathara Sumaliraja ing kemarak ngabiyantara ngrengsa Paduka sinuwun. Kowe kabeh tung apa karo Dasamuka? Kula kapernah eyangipun Prabu Dasamuka. Apa karepmu tekan kene? Kula badhe nyuwunaken pangapunten sedaya kalepatanipun putu kula pun Dasamuka ingkang sampun rak anggrang-anggring wewaton lan garis-garis kamanungsan. Ngertiyo Dasamuka wis sawijining manungsa kang mrosal kang madal ing pitutur madal saliring pitutur becik mulaya iki hukumane Dasamuka sing meruwat lawan dosa keluputane. Sapa wae ora kena njalukke pangapura Prabu Dasamuka. Aduh sinuwun. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten jenengan kula tumurun mangkarsa padha kula dinuta dening wang jagat Girinata. Paduka sinuwun. Saged to karacut Bramantya Paduka kangenipun Triwikrama dados Brahola. Kula ingkang nyuwun naken pangapunten sedaya kalepatanipun Dasamuka. Yen tak wenehi pangapura apa pitukonmu? Kados pundi kula nderek jer menika dawuh Paduka Sinuwun Prabu Arjuna Sasra aku njaluk Dasamuka bisa tak luwari nanging aku njaluk perjurit Mas Pati kabeh sing padha mati bisa urip maneh. Kula sendika dawuh lan kadangku adikku Yayi Patih Suwanda kang temekaning pati aku njaluk kudu bisa urip maneh. Aduh aduh sinuwun sewu-sewu tadah tuku ingkang mawantu-wantu bilih sedanipun Patih Suwanda menika sampun nyandher kodrate pepesthen. Nalika semanten Patih Suwanda ngenipun purita dhumateng negari Maespati menika nuwuhaken pangorbanan inggih menika kadang tarunanipun Bambang Sukrasana ingkang nyata-nyata sampun ageng labuh labetipun kalian Bambang Sumantri. Ewa semanten Bambang Sumantri tega merjaya kadangipun menika sampun netepi saloko bilih sapa kang nandur bakal ngunduh sapa kang utang bakal nyaur. Menika sampun ngancik wah dene masa kala Bambang Sumantri kedah kundur pringkas sedan jati minggah kaswagan jati sareng lan ingkang rayi Bambang Sukasana. Adikku Adikku
Sumantri wit mekaring pati rumangsa jagat sepindunya suwung apa gunaning Prabarjra Sasra Nyokrawati bau dendo yen ora sesandingan karo katangku Sumantri. Woi. Prabu Surogati ana dawuh Kakang Prabu lan sira yayi Prabu Simparawan wonten timbal kadhawuh sinuwun rerepuning jagat kang tumama ana negara Maespati wis bisa semingkir kang kasarira dening Prabu Dasamuka nyataning jenenge sun kudu kracut Bramantyo pancen wis tandrewah dari mangsa kala lelakoning negara Maespati kudu mengkene dening penandang adile kudu disandang ya mung upama ndak ketunono ora ana dedungingane yen ta wong bali wong mati bakal bali maneh dene wis tak lewake semende marang pangwasane jagat sak sedaning kadangku Yayi Patih Suwanda dadi seda kang pangawak kusuma bangsa muga-muga nyembuh daya kasantosaning praja ing Maespati pisayan tentrem selawasing Yayi Prabu istaken dawuh sinuwun.